Nuwun para rawuh, para pamirsa sedaya kemawon ingkang sampun rawuh wonten ing dalemipun Bapa Pariyadi dalah Ibu Raminem menika minangka nadar Ibu Raminem dalah Bapa Pariyadi awit dipun paringi sukses sehat walafiat wonten ing perantauan pramila saged nanggap dalang akbar sah alam saking Nganjuk menika nadaripun Ibu Raminem leres nggih nggih alhamdulillah sak menika sampun keparingan sehat walafiat wonten ing perantauan Bapak Ibu sekalian pramila nadaripun badhe kaleksanan semonggo kanthi waosan bismillahirrahmanirrahim nadar kupat luar sampun kaaturaken utawi kalepas boten pun saderengipun